Oke, siap. Pinggir. Ayo maju, Pe. Caci. Tangkis! Tangkis! Tangkis!
bandoni apa? Ayo. Kayak kodok. Kayak kodok apa? Sautone negara. Salto buri sing dhuwur. Wes. Ayo. Besok adoh. Maine saiki besok. Mati. Yo, kamu aman. Ayo. Dang Dewi
Mana pasukan? Naso, Arteno. Aku tak sadar makan. Wedi kalau pengen ora. Aduh, siapa karma? Aku boleh kapan dan jebar. Aku nontono. Aku mau bersebah nonton. Oh, sepi orang. Apakah aku pengen bayar pisau ngalahkan? Mau kapan dan jebar? Oh, kesambung. Oh, tahu kemana kita kan? Aku mau sok kalah. Yang tanding kan ora bakal luwe. Aku luwe kandek kaya sing luwe. Aku mau jandon karo pusar bumi. Ini jaluk anane pedang kakam amur kencono. Ora tak paneke. Nanging dene tetep bacot dan dene peperangan. Tapi aku kewalahan kang bajingan tenan. Meka. Ora cukup beda rasa. Nek ngono kebeto karo aku mau jandon karo pusar. Sampai dene merah-merah. Tampan kanci juga jengkelang jadi banyak orang terima jengkelang motor pengen motor seneng hati dan aku kesempatan yang besar tak sawang kaya ngeu-ngeu om pusar ketemu turun papan mumpung turun om pusar bumi menekan di papan ayo yang pangeran ramah wih wih Yeah.
Kemana di? Patri blas pilihan ini di. Terus apa? Aku dhewe. Jemblem. Belum. Lah iya apa? Lah golekan panggil meneh belum. Jemblem kok bejo. Apa? Iya, maksud aja belum. Aku ora perlu aja kok ora paten. Oh, piye wae. Kowe iku lho pengku kancane kok dablek. Kontak iku. Nek rene iku sone aja blok ngejak. Hah? Kowe Wong aku kuwi jen kok. Ayo kok melu. Melayu. Jelas ora tau tabok. Aja dibenak ngono tok. Rene lho. kowe katoke kok. Sapa? Ora sopan dia. Apa gua ini lho? Lah, gua pisan. Gua nekali kok. Karuan kok. Tengok kok. Gua ini piye? Kowe ditekano kok kene gak ditanggap. Lah iya, wis ora ditanggap kok mbok duwe bakar. Lah Kamu sak guru besok tak gotoke. Potong lho, potong. Aku jaluk. Lah jare kok botok. Goblok. Iki nek kowe ora bar, Jo. Aja aku. Sapa? Ini Piye? golekno wong tuwa sing pinter guru. Kok guru? Sing banggaan, tuwa banggaan. Dukun. Lah. Tadi dulu. Cek kenalan ora? Kulino iki merkon iki. Bejo, bejo, iki jangan sampai jo, bejo, mana nabrak main wong bejo, lana, bejo ala yo, bejo, Neng udangnya sempit, menggak-menggak, motor do parkir pirang-pirang, dikone elang kok iya, angelem ngono lah jo, bejo. Iya malah mbok jomplang kaya mbok kletong, ora ngajar iya. Ndi mang kowe? Oh, Mbah. Hah? Pakai mic. Mic. Mik yo ye. Ganti yo. Iki gendeng. Mik kaya mik. Mic. Kowe iki malah goblok ngono. Wong tuwa kudune diajeni. Alah, Kalau gua. ajeni apa? Kuwi mek lambe entok. Lah kok sampe kita. Kowe iki dosek pangkal. Dene ana wong tuwa dhuwur-dhuwurno karo mbok tulungi. Wis tak tulungi. Oleh aho tok ae. Iki nek blogok jaran. Dadi apa anak kowe kok? Ini ku dak yo elan-elan to, Aku Juk. wis elon-elon. Kowe iki Gugupe kethek kabeh.
Kowe iki ana apa nih? Udah gede ngene. Alah seneng ambrak ngono, toga-toga terus. Nah. Ngono ah. Ana apa? Ana bangsane lelembut. Apa iku? Pocong. Lelembut kok pocong. Iki lho, aku diblubur pocong. Iki jenenge ora lelembut. Nek lelembut iki kaya dene terigu. Nah, kuwi lembut. Jenenge glepuk. Lah iya, iki jenenge memedi. Ngono. Lah iya. Tulung piye? Loh, sebabe apa kok disambutno? Nguber-nguber terus. Mecere cakiri-kiri ngene lho. Ya akhirnya ya kira apa nang wis, yo kuwatir. Engko anggere tak rapali dawuhe Joko Mantra terus tak dongani lho. Mesti bablas ilang. Cukup didongani wis ilang. Yo ora no le. Biasane bae iki ya kudu nganggo borapen. Lah apa? Apa? Alah kowe iki panganan entok ae iki. Borapen kok ngono iku. Borapen iku ya le. Biasane bae iki ya dupa. Nek ora ana dupa ya menyan. Nek ora ana menyan ya kembang. Wah, kok nyolong iki piye lah ya tuku. Kok sejelok rapatan jeruk. Malah kere. Iki perintah wong tuwek. Ora mbok cawi sisik ngantong terus. Tumbuk ngantongi lho bosen. Iki apa neh senengane kok iso ora entuk nginceng nak wencolot. Jeruk meneh, Mbak. Alah mok sithik aduh. Iki ya produk. Sithik le. Nih 10.000. 10.000 le. Ya iku. Iki mono 5.000. Gambare wong joget. Alah gobloke. Kowe iki dhuwit ta ora jojo. Lek nomor patung. Sing ketunan iki pira? 5.000, Mbak. Sing ketunan to? Nah, iki tak walik. Lah iki sing joget iki kena gelungane pira? 5.000. Nah, ketunan karo joget 5.000 tambah 5.000. Lah iya wis kok kono. Dage to. Iki ora 10.000. Pira? 20.000. Ah, kowe ngawur ae. Iki pira, Mbak? Kuwi 5.000 deh. Iki cilik iki. Iki lho. Iki lho. Pojokan iki. Yo. Heeh 5.000. 5.000 apa 5.000? Ya 10.000. Tak balik. Ora usah balik gosong kok. Bolak-balik wong jan goreng tempe piye. Hah? Lah iya. Mek gak isin, Mbak. Apa? Dilo anakmu lho. Nah, generasi bener kok ini. Nah, gini. Ayo Tanjo. Apa? Piye? Alah, iki seneng ngomong. Hah? Endi? Wis, ya wis. Kok belis mongkon iki? Alah kok aja ngono pirang-pirang. Ora bir kono mang. Ya wis. Do meneng ya Le. Tak rapalane sik. Aja entuk ganggu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senteleh. Anak sapi jenenge Pedhet. Anak sapi pedhet ku ke dhisik. Iki lah. Ayo. Aku ini ya ora konsen ta. Kok seneng ora ngono, ora. Cul kudu kada kesitik. Laras garing mati ning gantung. Semprong golong butuhan. Takoki neh kowe. Masa nakal go alu. Iki napa kok seneng mbok takono? Dadi nunggu. Ah, kowe iki meneng seneng jago ae. Meneng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki ngancam wong tuwek terus kok kowe iki. Panjane kok iso mlekot-mlekot iki.
Aduh. Lah aku kok mbok karo jengkelan iki piye to lele. Bejo jan diacuk terus kok. Aduh. Mosok yamene mbok tumlek kuwi pindho. Kowe iki aku anggere karo kowe wis ora pernah kok. Wis kok mungkin jombir. Aja kowe. Liyane bejo. Anu le bekno banyu le. Banyu. Ember anggo nyombor sapi ya piye. Saiki. Iki yang ngono pengerak-pengerak tok. Pancene aja ribut kok. Ngene. Ora cah. Ngono mah kene. Anune gorene. Iya. Ayo. Udah kene lho. Rumana apa? Londi. Ngarepe bae. Goblok udah kabeh. Rawan. Oh. Wes iki nek. Kowe iki ora ngono ngono kok le. Lha ora ngono iki lanangku bencong iki. Tengah bencong. Iki kok. Menang lho lho kono. Heeh, kok ya kono. Rono sithik. Oh, kene. Pak, ayo Pak. Pak, kono dah. Ate kono ate. Sing disembur kocok. Lah iya wis ceti to le. Lah kowe nek malah ganggu bae mbok kon tuku popes iku. Nek ketelak. Oh, ngawur. Wong iki kanggo iki kok. Oh, menang. Campuran ta ora iki? Ayo. Ayo sudah. Ayo sik cangcake ngosik iku. Ora. Lah wes kamu dengkel. Belum mandi temen dah. Mandi, Pak. Coba mandi. Bocok. Ayo tak jadi punah puasa. Tangi aku ayo. Tangi maju bayo. Wah malah ketemu. Ora pendak Cina kasih lo tapi tangi. Wong kok ayo tangi. Tangi ayo. Tangi. Mantap. Wes tak tok nek kabeh kendang sampurna. Lho iki api ya ora iki. Ini iki aku ora kudu tak. Ora wayahe metu kok bujudul. Hah? Ayo sik. Ora ngono. Ya ora ngono to le, anggere main iki kene gak ngono ah. Kudu ndang metu, tak cekne bareng ana. Sudusno. Asu wedhus manuk. Ayo, sudusno metu bareng. Yo, metu bareng. Aja wae kowe. Apane sing Ayo. Ora ngawur ae. Nengane. Ora ana lanangan wedhus ngene. Iya wis durasi. Monggo iso. Lah di manuke. Lah iki apa manuke? Ayo no. Bibir no. Bibir alah iki padha wae mone gedeg. Sretengku ora kena, Mbah. Hah? Sretengku dal Ora kena. Heeh. Ya ya iso dijahit ning ngono. Aja kenceng-kenceng aja. Kenceng-kenceng aja wis ya wis ngono. Kendoni aja ambekanmu sesek iki wae. Wes juga kono no, ora usah ngibur ya wes. Nah, Del. Ondel-ondel Del. Del. Ono le. Piye, Pak? Ya apa lu. Aduh. Iya. Aduh, Pak. Aduh. Iki piye? Iki piye?
Larang alah bojo kabeh. Jon. Nang ngono Condel. Iki kacoke sapa mbok nggo? Ya kataku dhewe biasane ku Ambang. Biasane apa ora ngono kok iki banget kewer-kewere kok. Wis ujukno sik kok. Ras. Benar aja. Biasane ra mabuk ngene kok. Ora ngono awakmu iso tek resik karek kulit tak. Nek angger main lepas terus yo ngene iki Ora malah kowe iki kurang. ora main terus ya mangane diatur Iya, gitu, Pak. Del. Wis semangat ya. Oke. Ya wis. Ayo no galinone metu. Galino le. Nah, iya. Ya Allah. Tolong ya le. Dasko kecantol wet tak le pakut le. Alah. Gule yo 3 meter. Aduh. Mulane to. Aduh cah. Ngono. Aduh. Gunung pi kok aja dhuwur-dhuwur. Dekno sithik. Dekno, Mbak. Ngene. Wis, udah kecantol Nas. Aduh, nek ndi waku Iki kono dari iki kono ae. Aduh. Aduh, tolong ya aduh. Aku geblak. Kowe iku pikir ya no. Apa nek Apa nek iki lah cah? Aduh. kowe iki ngawur kok, Pek. Ngageti bocah iki ora. Ora ngono sampe kanggo sesuk ngono saiki. Yo wis, ana. Ayo Gek, metu sisan Gek. Begendek kali utuh. Ora liwat tok. Kula nuwun, Bang. Ayo Gek. Selawe geblak dhewe. Lek yo ngene. Cek. Iki begendek apa pengen kar jalan? Lho piye le, Mbak? Penyanyi apa? Penyanyi sepatu modern rong modern. Kowe iki kulino ning bangunan menawa. Dia sepatu bintang-bintang. Iku sepatu but iku ana. Sepatu modern nih. Ya wis aja siji le. Aduh. Wedhuse anggere ngene iki yo. Ayo no. Aja no. Aku nek ana ngene iki lah ya melu kudu ngadeg, Mbah. No, aja ngono no. Ayo, Dik. Jare selawe geblak dhewe kok. Ndang geblak gak ke? Aja to no. Ayo, Adik. Weh, wah. Repot. Alah. Ajur. Lah tawane selawe geblak dhewe Ora kok. kok iku ya wis meneng ya. Ayo Til kuntil. Kuntil anak. Til. Ayo Til, cepet sithik Til. Ya, iki apa? Lah, betul. Ora Saudi, ora medeni kok. Kuntil anake wis jinak. Wis kono nglumpuk kono. Maju le, ayo maju Til. Lah, wis. Komplit, metu kabeh. Dilanjut. Lah. Gagati ayo diaprek. Lho, wis do balik. Ayo. Ya ayo terus balik.